Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, teman-teman yang berbahagia, kita mendapat laporan dari teman bahwa ada teman yang kena gangguan di sekitar belakang sekolah SMK Udanawu, area lain, bukan di area sekolahan. Yang pertama ada orang yang ngetok pring, kemudian sakit meninggal, kemudian dia juga tidak tahu kalau tempat itu wingit. Kemudian dia datang motong kayu sengon, kemudian perasaannya dia ini seperti ditapuk bibirnya gitu, langsung mencle gitu, pemirsa. Jadi kita datang ke situ nanti biar sastra yang ada di situ memberikan maaf, kemudian sembuh. Terus kalau bisa astralnya jangan seperti itu. Nanti kalau sering-sering ganggu-ganggu-ganggu kan kasihan kepada masyarakat. Kalau dia nanti tidak mau pergi dari situ, nanti musuhnya saya yang melawan itu harus saya pindah dari situ nanti. Ya. Ini saya bertemu dengan mbahnya itu, katanya memang daerah sini wingit, apa arealnya banyak yang ada astralnya gitu. Yang wingit itu pundi, Bang? Sekitar ini nggih. Niki nguwilen inget sampai dugi Sempu. Oh, ngantos Sempu, ngantos pondok niku. Nggih, pondok. Teng area kali-kali ngoten kathah nggih, Pak, nggih. Nggih. Sedaya mawon bisa mung dirayuk mawon. Dirayuk, kita dirayuk mawon. Nggih. Wis pokoke ra Dadi ngarani. Tulungan nggih. Nggih. Tulung. Niku sing kondang niku Mbah sinten sing Mbah Bodong niku Mbah sing. Demite Mbah Bodong ngoten. Mbah Bodong. Niku merupakan apa niku, tiyang ngoten nggih? Tiyang. Yang biasa macak wali napa macak wong Jawa sing diruwi? Jawa nggih, wong Jawa. Wong Jawa biasa nggih. Nggih, lek pun kenal ngoten boten kan sami tangkreti. Ngoten nggih. Nggih, terus jenenge. Terus jenenge ngoten nggih. Mbah ngoten mawon. Kan masul. Malah kan masul. Wis Nggih. ndang mulih le, ndang wayah mulih. Wengi gek mulih. Wayah salat-salat kono. Jane nggih meneh jane nggih. Nggih. Oh, nggih. Mriki ngongone pitik niku. Oh, pitik. Pitik Mbah Bodong niku pitik. Oh, jadi cara njipuk pitik ngoten nesun Mbah Bodong nggih. Ya pokoknya pun keluar anu ngriku nggih asal, ngriku mboten asal ngriku. Oh, ngoten. Nggih, banyak ngenten memeti pitik ngenten, Pak. Ngenten niku nggih. Jadi ngono pitik nggih. Dengan pitik. Liyane Mbah Bodong mboten enten malih, Pak? Iki lho, kula dereng kenal yen jarang iki niku. Mboten jenenge mboten roh sing liyane Mbah Bodong. Mbah Bodong niku. Mbah Bodong tok. Dadi area niku termasuk napa niku sing nguasani Mbah Bodong niku nggih. Pokoke mengke samang rayuk mawon saentene situlungan. Nggih. Sepuro. Nggih, Sedaya nggih. mawon. Nggih, kabeh emang kan manusa kan ndak roh, Mbah, lek nek tempat enek gone apa ora wong kan ndak roh, Mbah. Cocok syukur ngetok, kadang-kadang nguyuh syukur nguyuh ngoten kan terus akhirnya terus enek walate, terus manungsa keganggu. Niku pun nembe-nembe ini kan korban kalih lho, Pak. Ngetok pring ngoten lah teko Mas sedo, terus akhirnya si tunggal ngetok kayune niku langsung pas ditapuk cangkeme lambene mencle ngoten, Mbah. Jadi mungkin Yen nggih. Nggih. Zamane niki gawe perpulan niku diterusi kancane ngoten mboten kenging. Nggih. Ya Oh. malah muak nggih tapuk nggih mencre cangkeme nggih. Nggih mencle nggih. Nggih. Wah, nggih. Napa lek delok tekone niku jarene nggih mung mboten miso-miso nggih, mboten ngomong apa-apa ngoten ceritane niku malahan niku. Oh, nggih. Pun duangu Mbah Bodong manggon teng mriki, Mbah. Kan kecilikan jenengan kok. Monggo dereng enten. Kan jenengan dereng ngeten nggih. Cerita yang sepasian. Berarti umure ratusan tahun, Pak, niku. Nggih. Ratusan tahun nggih. Nggih. Oh, jadi jenengan dereng lahir man niku pun wonten. Pun wonten. Oh, nggih. Jadi tiyang mriki kabeh pun sumerep lah mriku jenenge Mbah Bodong. Cara nggih kula nuwun. Kula nuwun, permisi Mbah, kula teng Saben pun ganggu Nggih. Kula ngoten nggih. Nggih. Oh, nggih. Lek wit niku mboten enten nggih jenenge. Wis, oh ya. Niku. Mboten ditunggu nih niku. Wit Duga nggih niku. Lah kan wit gede niku ya. Kadang niku enten sing ngono. Sami kesurupan nggak sekolah ini. Oh, cah sekolah sami kadang kesurupan nggih. Nggih. Oh. Oh, kok iso mlebu teng mriki nggih? Duga. Cara nggih anu nggih. Yang sobo. Oh, nggih. Sing kesurupan niku anu, Pak, nggih, napa niku? Sekolah. Cah wedok cah lanang napa lanang wedok ngoten? Tidak ada di saluran bisa tri. Oh, berarti niki mboten nyawang niku wedok lanange nggih kan kena gangguan nggih. Nggih. Oh, nggih. Nggih, sopi Mbah, kula mengke tak metu kilen, dan niki ketang jalan kan mboten enten, Mbah. Nggih niki. Kan buntu saben-saben, Mbah. Kalau kan angel niki. Kalau nyasar-nyasar kangelan, Mbah, niki, Mbah. Nek Mbah Bodong niku wonten dawane pring. Oh, pring. Sor pring. Oh, sor pring nggih, leres niku wau. Iki informasi ini teng ngetok pring lho, Mbah, langsung pecah, Mbah, niku. Nggih. Teko Mas umur langsung geblak kesurupan apa ndeleming. Bareng ndeleming-ndeleming langsung mati ngoten, Pak. Enten katesan mengke enten etane ngoten mengkilani ngoten nggih Mbah Bodong. Oh nggih, dadi niki kilen sekolah niku. Enten nah sing anu wageng. Nggih, karo lendan dol dalan, Mbah. Iku keratan. Oh, lepen to niku. Walah, lah nggih. Jadi ke lurus lepen iki berarti niki. Nggih. Oh, nggih. Sing pocong niku nggih enten lepen. Oh, nggih. Kan sing ngene enten lere ngoten. Lere niku, oh, nggih, lere teng lepen leres, Mbah, niku. Nggih, biasane ngoten niku teng rungkut-rungkut teng lepen panjenengan nggone. Tapi kurang ngrasa teng mriki, nggih mriki mawon wonten, tapi katahe sing daerah mburine sekolahan, Mbah, niku. Lah, daerah niku mboke mriki mriku Nggih, kan pun kutone. Nggih, kutone dalan raya, carane nggone wong mlaku-mlaku, nggone astral mlaku-mlaku, Mbah. Tapi kadang-kadang lek dalu ki mlebu-mlebu teng area sekolah niki ngoten lho. Lalu lek siang mboten purun. Jarang lek siang niku. Ya, mugi-mugi mengke kula suwat mriko lek saged, lek purun kula boyong, lek ora purun ben iku atal, asalkan mboten ganggu mawon. Nggih, kula tak mriko. Patut mangke sing teng mriku ngesakne, Pak. Wong ya ora ro permasalahane, ora ro perkara ro ya tak apa cangkeme, sing itu kan ngesakne warga, nggih. Ngoten mawon, matur nuwun kali jenengan, informasi jenengan, nggih. Mugi-mugi jenengan lancar nyambut damel, sehat. Amin, ya alamin. Sehat yang dipun ngemong anak putu, Mbah, nggih. Matur suwun. Amin, nggih. Nggih. Terus nggih, Mas, dongakne lancar sembarange. Nggih sampun, Mbah, matur suwun, nggih. Alasan nggih. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya pemirsa, ini saya sama Mbah Kendil sudah berada di daerah Udanawu, di belakangnya SMK. Jadi menurut kesaksian warga, ini mulai dari timur, pemirsa, dari belakangnya SMK sampai ke barat, sampai ke jalan raya, itu memang tempatnya astral. Kemarin kita mendapat laporan ada orang yang memotong bambu, kemudian sampai di rumah itu langsung dleming, itu kemudian meninggal. Terus yang baru-baru, baru kemarin atau lusa itu ada orang yang memotong sengon dan itu ternyata mendapat gangguan, yaitu seperti dipukul gitu, pemirsa, sampai bibirnya itu miring seperti itu. Jadi ini kita akan mencari tempatnya di mana karena memang tempatnya itu di daerah yang sangat dalam, pemirsa. Jadi di daerah persawahan. Ini kebetulan waktu senja, waktu surup. Kita mengambil jam segini karena memang jam-jam astral keluar itu waktu senja seperti ini. Bahkan di SMK sendiri itu diisukan banyak sekali anak-anak yang sering kesurupan, pemirsa. Ya, jadi ini memang kalau orang sini menamakan ini adalah kotanya gaib, pemirsa. Penunggu yang terkenal di sini adalah Mbah Bodong. Itu berada di bawah bambu dekat kali, dekat sungai. Jadi ini kita memang perjalanan ke sana sangat jauh dari jalan, pemirsa. Oke, seperti ini jalannya. Itu ada bambu, teman-teman. Banyak sekali pohon bambu di sini. Ini juga ada pohon sengon, pemirsa. Jadi yang dipotong itu diisukan adalah gerbangnya gaib. Kanan kiri. Ini kita cari, pemirsa. Jenengan di depan, Mbah. Pemirsa, isunya astral yang ada di belakang atau samping SMA banyak sekali diisukan, katanya apa itu di sekitar bambu-bambu atau di sekitar di bawah pohon sengon. Ya, jadi kita mendapat laporan agar masyarakat sini tidak ada yang menjadi korban, tidak ada yang mendapat gangguan. Sehingga kita berusaha semaksimal mungkin. Ini kita sebagai Dharma, kita bekerja atau menjalankan perintahnya Dharma, artinya bekerja yang tanpa ada bayaran dari masyarakat atau dari individu. Memang kita Yang pertama membutuhkan hiburan konten, yang kedua kita juga membantu masyarakat, Bu. Nggih. Terus ke sana, Mbak. Pelan-pelan aja. Jadi memang di area Wingit itu biasanya kalau tanaman-tanaman subur-subur, pemirsa. Seperti ini, cabai. Ini adalah pohon sengon. Besar sekali, pemirsa. Ini pohonnya sengon, pemirsa. Sehingga diperkirakan di sini. Masalahnya kalau di belakangnya SMA kan sudah tidak ada pohonnya sengon. Iya. Kita hentikan sebentar, pemirsa, karena adzan maghrib. Nggih. Kita menjalankan sholat sebentar. Sholat di persawahan, pemirsa, ya. Nggih. Ya. Sudah, Mbak, kita ibadah dulu, Mbak. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita selesai sholat maghrib, pemirsa. Kita lanjutkan karena memang ini jauh dari rumah. Jadi nanti kalau misalkan kita tinggal pulang dulu terus kembali, kita akan rugi waktu. Ya, ini adalah bambu. Pohon bambu. Menurut kesaksian warga, Simbah Bodong itu tempatnya di daerah sini, Iya. Mbah. Tempatnya di area sini. Area sini sampai Pondok Sempu sana, di area apa itu, kali atau sungai. Iya, sungai. Nah, semoga nanti Mbah Bodong bisa menemui kami. Apa alasannya dia mengganggu pada warga? Iya. Sehingga Mbah Bodong itu juga hamba Allah, saya pun juga hamba Allah. Iya. Itu kita sama sekali tidak ada takut, Mbak, menghadapi seperti sosok Mbah Bodong. Walaupun Mbah Bodong nanti berwajah apapun, kami siap. Apa berwajah ular, apa berwajah blorong, apa berwajah pocong, atau berwajah apapun, kami siap menghadapi. Iya. Itu yang salah manusianya, apa yang salah itu astralnya gitu loh. Kita kan tidak bisa memilah dan memilih. Tapi kita kan hanya laporan, Mbak. Nggih. Jadi kalau Mbah Bodong mau datang lapor, Mbah Bodong mau bilang sama saya bisa mengadili mana yang benar dan mana yang salah. Kalau yang salah astralnya, saya pun juga mampu. Saya pun siap untuk menghadapi. Gitu loh. Itu saksinya sholat maghrib itu. Nggak apa-apa. Jadi Biasanya itu kalau area di perkalian ini biasanya area beduk ya maghrib, Mbak, malahan. Jadi tangguhannya lah beduk maghrib. Makanya kan sering mengingatkan orang-orang di sawah, kamu pulang, jangan di sini, ini waktunya sholat, jangan gitu. Jadi pas jam 5, jam 6 itu malah. Kalau di tengah malam malah jarang, Mbak. Nggih. Kalau di seperti ini nih, di perkalian, di sungai gitu. Iya. Kalau masyarakat sini tahu, Mbak, cuma kalau masyarakat luar kan nggak tahu kalau di sini adalah tempat wingit. Dan itu yang diganggu waktu memotong sengon itu orang yang nggak tahu loh, Mbak. Ya, kalau masyarakatnya ya pada tahu semua. Cuma kalau masyarakatnya kan sudah apa, Mbah Bodongnya sudah paham itu warganya, gitu loh. Kalau orang lain masuk ke sini kan bukan warganya. Kadang-kadang mungkin itu orangnya itu tidak permisi, tidak bismillahirrahmanirrahim. Makanya banyak orang-orang Muslim, banyak orang-orang Islam kalau punya tujuan itu jarang membaca Bismillah gitu. Makanya kata-kata hanya atau kalimat Bismillahirrahmanirrahim itu sangat manjur, sangat penting sekali. Hanya mengucapkan itu saja, insya Allah aman gitu loh. Rasa atra pun juga menghindari atau melepaskan, nggak mau mengganggu. Lek wong Jawa yang niat ingsun kagungan kersa, jeneng sira menawa ana lembene iki padha minggiro sumengyao. Ingsun bakal kagungan kersa kethok kayu ngono lek Jawa. Lek Islam ya bismillahirrahmanirrahim, maca Fatihah apa dan sebagainya. Sehingga atra pun merasa dihormati, jadi tidak tersinggung gitu loh. Namun demikian kami juga tidak bisa mengadili itu yang benar siapa, yang salah siapa gitu loh. Kok ngantek enek sing ngethok pring ngantek tekaning pati, ndleming terus mati, ngethok sengon ngantek cangkeme mece ditapuk. Perasaannya seperti ditapuk, Mbak. Perasaan seperti ditapuk. Gitu loh. Makanya kita nggak boleh menyalahkan astralnya, kita menyalahkan orangnya, kita nggak tahu definisinya itu sing salah sopo. Gitu. Tapi kalau astral selalu menghantui orang, selalu menghajar orang. Itu kan kita jagatnya kan sudah lain toh. Kita tidak boleh masuk ke jagatnya setan, jin dan sebagainya. Setan jangan masuk ke jagatnya manusia itu loh. Gitu. Jangan merasa apa astral sudah sakti terus sembarangan ngetokne ilmu ini, ngetokne kadegdayane gitu loh. Kalau memang berani, tunggu, tunjukkan di hadapan Kendil sini. Namanya Mbah Bodong saya tantang di sini. Saya percaya, percaya sekali Allah melindungi saya, Mbak. Jadi tidak ada saya gentar sepeser pun. Saya kecil saja sudah biasa menghadapi pasien, Mbak. Mbah. Jadi kalau menghadapi astral saya kira sudah tidak asing lagi. Sudah tidak heran saya. Jadi saya itu pernah diberi firasat sama Allah, diberi gambaran mati pada lewat impian saya 2 hari berturut-turut, Mbak. Saya disertai orang yang berbusana putih gitu. Saya tidak boleh memprediksi itu apa malaikat apa khodam apa setan, tidak tahu. Yang jelas saya itu dilindungi oleh orang berbusana putih, berjenggot putih gitu. Wajahnya ya seperti saya, mirip-mirip gitu, cilik dhuwur gitu. Jadi kalau misalkan pada masa-masa ini, jam-jam seperti ini bangsa astral sudah diberi kuasa untuk berkeliaran gitu loh. Jadi matahari sudah terbenam, maka dia punya hak untuk berkeliaran. Lah mari bertemu saya sama saya. Mana yang nama Mbah Bodong sak andane sak prajurite. Saya nanti sampai apa, sampai pagi saya siap. Sampai pagi pun saya siap gitu loh. Jadi kita itu bukan saudara saya tuh yang kena masalah, bukan. Cuma itu hamba, itu sama-sama umat. Boleh memperingatkan lewat wujud yang menggilani, wujud yang ngedeni saja bukan mlayu, Mbak. Tidak harus dikasar, tidak harus dibunuh, tidak harus ditapuk cangkeme gitu loh. Wong astral ini ngedeni pocong wong mlayu kabeh kok. Iya, lari, Mbah. Jadi nggak usah dibentuk fisik gitu loh. Kalau berani wujud sini, lah gecek gase tenan iki malahan kok. Kalau berani. Saya juga punya pusaka pamungkas gitu. Kita ke sana, ke belakangnya tepat, Mbak. Saya kalau marah seperti ini, berarti yang marah bukan saya loh, Mbak. Nggih, Mbah, saya sudah hafal itu. Bukan saya. Gitu loh. Ini motornya sih enggak lagi ya? Nggih. Apa? Demi kebaikan, Mbak. Kita harus tetap. Kamu berhati-hati, Mbak. Nggih. Utama kamu yang berhati-hati. Bukan saya. Nggih, Mbah. Bukan keadaan kamu hamil tua itu. Ini melangkah. Nanti kalau pulangnya kita sana sudah anu, Mbak. Oh iya, Mbah. Sudah motornya. Bentar, ini tangan saya kok kerokan, Mbak. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tangan saya kok terus kerokan. Si lombok biar tawar. Iya. Ya. Jawa Timur. Ini turun aja lah. Nah. Saya yang khawatir masa penyimpanan dulu, Mbak. Iya. Masalah tadi kan kita kebanyakan rekaman gitu. Nggih. Ada reaksi, Mbah, nggih? Nah, ini mungkin burung kayak ini, Mbak. Oh, nggih. Ini apa-apa itu. Bapak minta bantuan kepada bumi, Mbak. Nggih, monggo, Mbah. Mbah Bodong, temui aku. Kita klarifikasi. Silahkan datang. Nah, kita nanti, Mbak. Nggih. Saya undang ini, Mbak. Biasanya saya nggak pernah ngundang. Iya. Sana, Mbak, coba. Saya kok. Amit, Mbah. Ayo keluar. Keluar. Kayaknya di sini, Mbah. Katanya gitu, Mbak. Soalnya ndak ada burung loh, Mbah, ini, Mbah. Iya. Keluar, Mbah. Saya juga Mbah Kendil. Sama mbahnya itu. Mbah Kendil bukan Bintoro, Mbah. Ada lagi Mbah Kendil dari Tulungagung. Silahkan. Saya siap menghadapi apapun. Wujud. Mau jalan? Ayo datang. Hadir. Saya tantang kamu, Mbah. Jangan bikin heboh. Jangan menyiksa manusia. Apa salahnya orang bekerja diganggu tapuk cangkem ini lho? Mbok dene mblowayu kebirit-birit kok ndadak mbok tapuk cangkeme lho. Gak boleh itu. Kita sama-sama hamba Allah itu. Kita harus saling menyayangi, saling mengagumi, saling menghormati sesama hamba Allah. Jadi jangan seperti itu. Atas kesalahanmu, kamu akan saya buang ke alam jagat raya, jagatnya Tuhan nanti, Mbah. Akan saya buang ke jagat gaib. Saya buang kepada jagat Poncomoyo nanti kamu, Mbah. Itu harus hadir. Jadi kita nanti ada penyelesaian itu loh. Nanti kalau enggak menunjukkan wujud, nah langsung saya tarik gaibnya, saya pindah jauh nanti, Mbak. Nggih. Atau saya kirimkan ke Alas Purwo Banyuwangi. Nggih. Saya di sana juga lama, Mbak, di Alas Purwo. Iya, Mbah. Jadi saya sudah tahu ruang lingkup sana itu cara meletakkan roh atau meletakkan apa itu astral ke sana, tahu tempatnya gitu loh. Nggih. Saya masukkan ke dalam gua nanti. Saya masuk. Bentar ya, Mbak saya. Kamu hati-hati. Nggih. Angkur yang sakti. Ini yang masuk ke lorong jantungnya, Mbak. Di sini ternyata apa itu kerajaannya. Di sini ini kan tikungan, Mbak, ini. Iya. Ternyata di sini benar dugaan saya. Nggih. Ayo hadir, hubungi saya, temui saya. Saya undangkan penghuni dari Tangkuban Perahu. Satu saja. Ingsun kagungan kersa. Ingsun kagungan kersa. Jeneng Sromijilo. Nyawiji. Nyawiji marang watak ingsun. Enggak. Ini tikung, saudara. Biasanya tempat-tempat seperti ini, seperti di bendungan Ledap Langkung, ya seperti tikungan seperti ini, tempat untuk dia bersinggah. Ini kalau dari pangroso saya, ini merupakan pendopo atau rumah besar gitu. Nggih. Makanya ini yang berkeliaran ini adalah prajuritnya saja. Oh iya, Mbah. Ya, rajanya tetap ada di sini ini. Nggih. Ini juga tikungan ya. Iya. Ini suruh apa ini pesannya? Ini tikungan, Mbak, ini ya? Bukan, Mbah, kayaknya, Mbah. Bukan ya? Ayo. Hadiro, ini rupamu. Iki lho, mburiku pirang-pirang lho, ngetutne. Ayo. Roh ta saiki? Apa? Sing mburiku. Ayo, Mbah. Sapa ning mburiku, Mbah? Ketok ora, Mbah? Hadir. Maujud. Ora sedeku ning nggon ngarepku tak gecek tenan ora ajud ndok amun-amun mbok eram lho. Udah tua macem-macem mengganggu orang sampai ditapuk cangkeme sampai dibunuh. Wis to, ora mikir aku ora wedi kok ora mlayu kok. Ngomong tok niku lho. Gedhi. Saya juga punya siluman ular. Silakan, ayo hadir. Saya juga akan mengeluarkan ular besar juga. Aku biasa numbali ular gede, masyarakat geger tahu kok. Iya. Kok kedulan sulapan mekan. Tukang sulap musuh tukang sulap itu ora gumun. Kowe tukang sulap, aku tukang nyulap. Padha. Nek kene iki nggone aku roh, mujika. Aku jagate beda iki. Halo. Wedi, Mbak. Mujud. Dindok kamon-amon tenan iki, Mang. Iya, Mbah. Wedi tenan. Nek panjenengan dalem ngetok, becek e tenan. Apa aku ora duwe anggite. Lar ceprot e kene wis dikudang karo kakunge kok. Saya tidak ingin marah, tapi kalau orang cari makan, Mbak, orang cari makan di rumah itu dinanti istri dan anaknya. Iya. Terus kemudian terus dia sakit, mulutnya di sini buntet pindah di sini. Ya, terus gimana? Nanti kan nggak ngurusin cari makan, kan ngurusi ngobatnya toh, Mbak. Nggih. Nah, terus- Apalagi orang Ya, nggak punya, Mbah nggih. Nggih. Sujune kok enek pini sepuh sing iso nambani. Nggih. Lha apa mau enek sing iso nambani premesakne to. Sujune enek pini sepuh, ditambahne teng daerah kula mriku duka Bu Sinten. Informasi ini pun mari, Mbak. Nggih, alhamdulillah, Mbah nggih. Mari. Tapi aja ngono neh ngono lho maksudku. Nanti saya beri pelajaran, saya kasih pas betis Mbak ini, Mbak. Saya dengar lagi kok di sini ada orang yang korban lagi. Saya sudah tidak sabar, langsung saya masukkan ke dunia jagat lain tuh. Itu sudah tidak bisa keluar, Mbak. Nggih. Ini sudah tidak bisa di hidup di dunia ini. Nggih. Sudah punya jagat sendiri itu nanti. Ini lari semua loh, Mbak. Iya. Nggak ada ini, Mbak, bodongnya nggak ada. Iya. Betul ini. Mbak Bodong itu rodok keren dirasani teko. Aku bengok-bengok kaya ngene nggak enek. Wedi, Mbak. Nek mburi sapa? Roh nek mburi ki sapa jek roh, Mbak. Tahu, Mbak. Meneng ceprawani obah wong iki. Nggih. Obah rawani. Glosor tenan, Mbak, nek roh. Nek mburi ki sapa glosor. Menjajal ngene kon teko. Menjajal tak adepane kaya apa? Kekuatane milik roh aku. Coba kita beri batas-batas, Mbak. Nggih. Batas-batas agar dia itu tetap di dunianya dia gitu. Nggih, monggo, Mbah. Jangan sampai ikut di dunia orang. Mbak ini, Mbak, tolong. Allah. Ini, Mbak, rasanya, Mbak. Ya beda, Mbak, nggih. Tapi namanya astral atau jin itu sosok nipu, Mbak. Iya. Ketarannya dia lari, nanti datang lagi gitu. Jadi tidak seperti manusia kalau tak sudah tahu apa cara itu ya sudah apa itu kapok ya kapok. Nggih. Oke. Ini biasanya di sana sih, Mbak. Nggih. Nggak usah teng kula. Area mawon. Nggih. Langsung diem, Mbah, nggih. Iya, adem ayem, nggak ada apa-apa ini. Tadi saya merokok kan kok mati kan, kalau dia marah mbok ditapuk cangkem pul. Nggih. Wis rasa jebol geblak. Ternyata miturut apa itu informasi dari warga, mbahnya tadi itu sering orang ditapuk enggak ya? Iya, Sering orang ditapuk itu. Sering sekali, Mbah. Ya, anak-anak sekolah banyak yang kesurupan. Banyak yang kesurupan. Gitu, ya kan? Iya. Dan itu nggak mandang laki atau cewek, Mbah. Semua disurupi. Itu kan namanya sekolah kan hak asasinya dia, hak asasinya murid sama guru. Arepe guyu, arepe bengok, arepe piye kan urusannya sekolahan. Nyapot. Bangsa asrama melok-melok cawe. Nek wis dhek milik yang ngedekne sekolahan dhewe kono. Iya. Sekolahan pendidikan perdemitan apa sekolahan jurusan perpocongan apa sekolah jurusan per sender bolongan. Iya. Jangan ganggu manusia yang mengadakan sekolahan gitu loh, Mbak. Iya. Ke sini aja, Mbak. Nah, ini dah percuma ya di sini terus kesesok. Ra wani nyetuki kok. Nggih. Kamu di depan ya, Mbak, nanti apa jalannya itu loh. Nggih. Ini kita langsung ke motor, Mbak, nggih. Ya, kita nggak ada ini. Cuma Lewat pundi? Lurus saja kan, nanti kan anu loh, apa ini? Jurusan jalan kecil itu, Mbak. Oh, nggih. Jadi teman-teman memang ini sekolahnya, pemirsa. Ya, di sana. Tapi kita tidak boleh apa itu mengosongkan privasi sekolahan itu loh. Yaitu milik negara, Mbah. Negara, kita nggak bisa sampai urusan ya, kita urusan kan urusan aspal. Nggih. Jadi memang dalam sekali, Mbah, nggih. Iya, saya masuk wawancara saja tadi dia sudah dengar loh, Mbak. Iya. Dia sudah tahu. Kalau dia memang kualitas tenang, ngabur tenang, penyetuk ya aku tantang kayak ngono. Nggih. Jadi ini sudah ada pengungkapan, pemirsa, ternyata memang banyak sekali astralnya, Mbah, nggih. Ya. Semoga setelah ini tidak mengganggu lagi, Mbak. Nggih. Sudah hidup di jalannya sendiri-sendiri. Karena jagat gaib, kita jagatnya manusia, jagatnya Tuhan, jagatnya manusia gitu. Belok, Mbah, nggih. Ya, belok kayak gini, Mbak. Ini saja nggak apa-apa ini. Sini, sini, ini, pelan-pelan. Pelan. Ini jangan di pinggir, di tengah. Nah, itu. Di jalannya. Jadi ini adalah perjuangan Mbah Kendil dan saya, pemirsa, untuk menyajikan hiburan yang terbaik, Mbah, nggih. Nah, yang jelas kan kita uji nyali kan dapat tantangan tuh, Mbak. Iya. Nah, itu yang itu untuk jalan. Nggih. Tapi ya nggak berani muncul itu perang atau apa apa ya. Iya. Nah, ini mbok nututi ini kan malah rame toh. Apa rupane, apa gendruwo, apa rupane wong jenggoten. Jadi memang benar-benar di ujung, pemirsa. Iya. Jalannya ini persawahan los. Nggak ada jalan yang spesial itu lah. Iya. Ini motor nggak bisa masuk loh, Mbak. Nggak bisa loh. Nggak bisa masuk. Oke. Nggih. Sak seret itu baunya ndak enak, Mbah, tadi, Mbah. Iya. Saya merasakan oh, yang ingat saya sampai bocor-bocor, Mbak. Nggih. Sampai oh, iya. Pelan-pelan sudah mulai agak dingin, Mbak. Nggih. Tadi panas sekali, Mbah. Panas sekali di itu di tikungan tadi. Yang paling panas, Mbak. Kalau di ujung sana tadi malah enggak, Mbak. Oh iya. Di tikungan pertama itu malah enggak. Mulai panas ke timur. Di belakangnya sekolah itu mulai panas. Ya memang jantungnya, Bang, ya. Iya. Ya, kalau dia ada di situ ya biar, yang penting enggak ganggu. Nggih. Kalau ganggu nanti kan urusannya sama saya itu. Nggih. Teman-teman, kita sudah usai bahwa Astra di sini sudah saya tantang bubar semua, nggak ada yang menemui sama saya. Nggih. Mungkin pada saat saya konsultasi sama mbahnya yang di sawah tadi, dia sudah terasa Mbah Botongnya. Sudah tahu, Mbah. Ya, Mbah Botong sudah tahu saya siapa, saya itu sudah paham karena dia punya indera penerawang yang kuat. Astra itu punya penerawang yang kuat. Manusia ini hatinya, baiknya yang ada di hati saja dia sudah tahu loh. Nggih, Mbah. Maksudnya apa manusia dia tahu gitu loh. Jadi saya masuk dia sudah tahu. Mbah Kendil ini memang nama buatan orang, tapi juga ada astral yang namanya Mbah Kendil gitu, Mbah. Iya. Oke, ini terus pripun, Mbah, ini, Mbah? Ya, kita enaknya ditutup saja, ya tutup mawon, Mbak. Nggih. Nggak ada tambahan lain, Mbah? Saya sudah cukup, tidak ada siapa-siapa, orang sudah pergi. Iya. Kalau nanti kembali biar, yang penting nggak ganggu. Nggih. Tapi kalau nanti saya dengar lagi, nanti kan saya masukkan ke Alas Purwo saja. Nggih. Saya kan tahu lah tempatnya untuk memasukkan, mendaftarkan dia ke pasukan sana, Mbak. Nggih. Ya, teman-teman, cukup sekian pengungkapan area wingit kami pada malam hari ini. Semoga teman-teman dapat mengambil manfaatnya dan kemudian untuk masyarakat khususnya Udanawu dan sekitarnya tidak perlu khawatir lagi karena di sini memang tempatnya astral, tapi insya Allah setelah ini nggak ganggu lagi, Mbak. Insya Allah saya usahakan. Kalau ganggu nanti musuhnya kan saya, Mbak. Iya, jadi cukup sekian, teman-teman. Jangan lupa di like, subscribe, kemudian dukung channel ini terus supaya kami semakin semangat berkarya, Mbak, nggih. Ya, yang penting kita sudah untung bahwa astral di sini insya Allah sudah tidak ganggu. Insya Allah itu. Nggih, insya Allah nggak ganggu lagi. Nah, dilihat saja, ditonton saja. Esok ada kapan-kapan ada berita diganggu apa enggak gitu. Iya. Tapi saya yakin kok sudah tidak mau mengganggu lagi karena dia sudah ada perjanjian batin dengan saya, Mbak. Nggih. Tadi juga sudah dipagar peti sama Mbah Kendil, nggih. Ya. Jadi insya Allah nggak akan mengganggu masyarakat lagi. Cukup sekian, pemirsa, video kami pada hari ini. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.